Tembang Durma. Tembang Durma salah sijine tembang ing Serat Wulang Reh, anggitanipun Pakubuwana sekawan. Isine tembang Durma yaiku carane ngendhaleni hawa nepsu. Titikane tembang Durma, guru gatra ana 7 gatra, guru wilangan lan guru lagu 12A, 7I, 6A, 7A, 8I, 5A, 7I. Bener luput ala becik lawan bejo cilaka mapan saking ing baten priyangga dudu saking wong liya pramilatin ngati ati sakeh durgama singgah ana tinekle Tegese ala becik bener luput iku saka awakmu dhewe, dudu saka wong liya. Mulane urip iki kudu ngati-ati saka sakabehe fitnah godha marang sliramu. Kabeh iku kudu kok singkiri kanthi eling lan waspada. Matur nuwun.